Yeremia 3 gangsal. Kasetyane para wong Rehab. Sugeng dalu wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca kitab Yeremia. Menika saking Yeremia 3 gangsal. Kasetyane para wong Rehab. Pangandikane Sang Yahwah marang Nabi Yeremia ing jamane Sang Prabu Yoyakin bin Yosia ratu ing Yehuda mangkene. Lunga maranana wong Rehab rebugana karo para wong iku lan iriten menyang ing padalemane Sang Yahwah ana ing sawijining kamar nuli ombenana anggur. Aku banjur marani ya asanya bin Yeremia bin Habasinya adalah poro satu duri lan poro anak EKP KKE sakeng putrae Rehab. Aku ngirit wong-wong iku menyang ing padalmane Sang Yahwah menyang ing kamare poro anak Hanan bin Igdalia abdining Allah ya iku kamar ing sandinge kamare para panggede ing sanduring kamare Maasya bin Salum jaga gapura ana ing ngarepe para kulawargane Rehab. Aku nyelehake wong-wong kebak anggur lan cangkir-cangkir. Aku nuli kandha marang wong-wong mau, kowe padha ngombe anggur nanging padha mangsuli kula sami boten ngombe anggur amargi yang Yonadab bin Rehab leluhur kula sampun muling dateng kula sedaya makaten. Kowe lan sak anak-anakmu kabeh aja padha ngombe anggur ing salawas-lawase. Aja gawe omah, aja nyebar wiji, aja gawe lan duweni kebon anggur nanging padha manggono ing kemah-kemah ing salawase urip supaya kowe dawa umurmu ana ing tanah kang kok nggoni dadi wong neneko. Kula sami ngestokaken piwulangipun yang Yonadab bin Rehab leluhur kula ing bab samukawis ingkang dados piwulangipun dhateng kula sedaya supados kula sami mboten ngombe anggur salaminipun gesang. Inggih menika kula piyambak semah kula anak-anak kula jalar estri supados kula mboten damel griya ingkang kula nggeni mboten gadah kebon anggur utawi petegilan sarta wiji nanging tetep sami manggen wonten ing kemah kemawon saha setya ngestokaken kados ingkang dados piwulangipun tiyang Yonadab leluhur kula. Nanging nalika Sang Prabu Nebukadnesar ratu ing Babil ngluruki tanah menika kula lajeng sami wicanten kayu padha mungsi menyang Yerusalem marga saka tekane wadyabala ing Kasdim lan ing Aram iku. Makaten jalaranipun kula lajeng sami manggen wonten ing Yerusalem. Ing wektu iku Sang Yahwah paring pangandika marang Nabi Yeremia mangkene. Pangandikane Sang Yahwah Gusti ingkang sarwa dumadi, Gusti Allah Israel mangkene. Mangkato lan tuturo marang wong ing Yehuda lan wong isine kutha Yerusalem. Apa sira ora tampa piwulang yaiku ngrumakake pangandikane ingsun. Pancen Yulmi Yonadab bin Rehab iku isih diestokake yaiku anggone dheweke meling marang udak turune supaya aja ngombe anggur lan tumekas seprene wong iku padha ora ngombe anggur amarga padha ngestokake marang Yulmi leluhure. Ingsun piyambak tansah ngandikani sira nanging sira padha ora ngrumakake marang ingsun. Ingsun wis mutus marani sira sakae abdi ingsun yaiku para nabi tanpa kendhat anggone mituturi padha mratobato saka tindak tanduk ira kang ala panggawe ira wahana supaya becik aja ngetuturi Allah liyane lan aja sujud nyembah marang iku. Temah sira bakal tetep manggon ana ing tanah kang sun paringake marang sira lan leluhur ira nanging sira padha sudik ngateake lan ngestokake marang ingsun telah terdapat turunnya Yonadab bin Rehab
padha setya ngestokake piwulenge para leluhure. Nanging bangsa iki wegah ngrungokake marang ingsun. Mulane panandikane sang Yahweh, Gustine kang sarwa dumadi, Gusti Allah Israel. Lah ingsun bakal ndawahake marang Yehuda lan sakaing wong isine kutha Yerusalem sakae kasangsaran kang wis sun agem ancam wong-wong iku. Amarga ingsun wis paring pangandika marang para wong iku, nanging padha ora ngrungokake. Lan ingsun wis nimbali wong-wong iku, nanging padha ora mangsuli. Nanging Nabi Yeremia ngandika marang Bani Rehab, mangkene pangandikane sang Yahweh, Gustine kang sarwa dumadi, Gusti Allah Israel. Sarene sira padha ngestokake marang piwilinge Yonadab leluhurira, ngukuhi marang sakae piwilinge lan tetep padha nglakoni kaya piwilinge marang sira. Mulane sang Yahweh, Gustine kang sarwa dumadi, Gusti Allah Israel ngandika mangkene. Tedhak turune Yonadab bin Rehab bakal ora pedhot-pedhot. Bakal dadi ingsun ing salawas-lawase. Kawula lajengaken maca Yeremia 36. Kitab pamecane Nabi Yeremia kaobong dening Sang Prabu Yoyakim. Nalika ing taun kang kaping 4 paprintahane Sang Prabu Yoyakim bin Yosia, Sang Yahweh paring pangandika marang Nabi Yeremia mangkene. Ibu olah yang gulungan lan tulisan ana ing kono saking pangandika kang sun dawuhake marang sira tumrap Israel, Yehuda lan saking bangsa. Wiwit nalika ingsun medhar pangandika marang sira, yaiku wiwit jamane Yosia nganti saprene. Samangsa turune Yehuda krumbab saking bilai kang sun rancang bakal sun tandukake marang wong-wong iku, wong menawa siji-sijine bakal meratobat saka pola tingkahe kang kala kemah ingsun ngapura kaluputan lan dosane. Dadine Nabi Yeremia banjur ngundang Baruk bin Neria. Baruk nuli-nulisi ana ing layang gulungan terus bae saka ing lesane Nabi Yeremia saking pangandika kang kadhawuhake dening Sang Yahweh. Ing sawijining dina Nabi Yeremia dawuh marang Baruk mangkene. Aku iki lagi ana alangan ora bisa munggah menyang ing padalemane Sang Yahweh. Dadine ing dina puasa kowe bae kang macaake pangandikane Sang Yahweh saka ing gulungan kang kok tulis terus bae saka ing cangkemku iku marang wong akeh ana ing padalemane Sang Yahweh. Iku sira lancang nggo marang sakae wong Yehuda kang teko saka ing kutha kutane. Mbok menawa pasambate mengko ing asane Sang Yahweh. Banjur sawiji-wijine padha mratobat saka ing polah tingkahe kang ala iku. Amarga gedhe bebendune lan mulat-mulating deduka kang diagem ngancam dening Sang Yahweh marang bangsa iki. Baruk bin Neria nindakake ceples kaya kang kadhawuhake Nabi Yeremia, yaiku macaake pangendikane Sang Yahweh saka kitab iku ana ing padalemane Sang Yahweh. Dene nalika ing taun kang kaping 5 paprintahane Sang Prabu Yoyakim bin Yosia ratu ing Yehuda ing sasi kasongo diundangake puasa ana ing ngarsane Sang Yahweh tumrap saking wong ing Yerusalem lan rakyat kabeh kang teko ing Yerusalem saka ing kutha-kutha Yehuda. Baruk nguli macaake pangandikane Nabi Yeremia saka ing kitab iku marang rakyat kabeh ana ing padalemane Sang Yahweh ing kamare Gemaria anake panitra Sapan ana ing plataran dhuwur ing sangareping gapuraning padalemane Sang Yahweh kang anyar. Bareng Mikaya bin Gemaria bin Sapan krungu saking pangandika saka ing kitab mau banjur mudhun menyang ing kratone Sang Prabu menyang ing kamare panitra. Ing kono katon saking panggedhe padha lenggahan yaiku panitra Elisama, Delaya bin Semaya, Elnatan bin Akbar, Gemaria bin Sapan, Sedekia bin Hananya lan saking panggedhe liyane.
Mikaya banjur ngaturi peksa marang para pandhita mau saking pangandika kang dirumi nalika Baruk masakake kitab iku marang wong akeh. Para pandhita mau tumuli dawuh marang Yehudi bin Netanya bin Selimnya bin Kusi supaya matur marang Baruk. Gulungan kang mentas kok wacake marang wong akeh iku Dawanan lan Preneo. Baruk tumuli moro karung gawa gulungan mau dawe poro panggede lungguo lan iku wacakno marang aku kabeh. Barang poro panggede krungu pangandika iku kabeh banget kagete lan banjur podo sampo capan. Kita kedah enggal-enggal ngaturaken sakataing pangandika menika dateng sang prabu. Banjur podo takon marang Baruk tembungi tutura marang aku kabeh kapriye carane anggon nulis saking pangandika iki. Pangulane Baruk marang wong-wong iku sakataing pangandika menika kula tampi lajeng kemawon saking tuturipun Nabi Yeremia lajeng kula serati mawi mangsi wonten ing kitab. Para panggedhe nulis lagu marang Baruk lunga lan delio bareng karo Nabi Yeremia. Aja nganti ana wong kang nyurupi panggonanmu. Para panggedhe mau banjur padha sowan marang ing ngarsane sang prabu ana ing plataran. Sawise gulungan mau disinggahake ana ing kamare panitra Elisama. Nuli ngaturake pangandika iku kabeh marang sang prabu. Sang prabu banjur dawuh marang Yehudi mundhut layang gulungan mau saka ing kamare panitra Elisama. Yehudi nuli macaake kitab iku marang sang prabu. Lan saking panggede kang padha ngatek ana ing sandinge sang prabu. Nalika iku pinuju sasi kasongo, lan sang prabu lagi lenggah ana ing bale kanggo mangsa atis. Rada kepara ngarsane sang prabu ana geni prapen murup. Saben-saben Yehudi rampung pamacane oleh telu utawa patang kaca. Sang prabu nyebit-nyebit layang iku mawa lading pangirisan banjur kabucal ing prapen nganti layang gulungan iku entek kaobong ana ing prapen mau. Sang prabu apa dene para penggawane kang padha mireng pangandika iku ora ana kang kejot utawa nyuwek-nyuwek pangagemane. Sanadyan Elnatan, Delaya lan Kimaria wis padha ngaturi supaya aja mbesmi layang gulungan iku. Ewadene sang prabu ora karso ndangar aturi. Sang prabu malah dawuh marang pangeran Yerahmel, Seraya bin Asriel, lan Selenia bin Abdel supaya nyekel juru tulis Baruk lan Nabi Yeremia nanging sang buah ngumpetake wong loro mau. Sawise sang prabu mbesmi gulungan kang ngemot pangandika kang ditulis dening Baruk katampan saka ing lisane Nabi Yeremia iku, sang Yehuwah paring pangandika marang Nabi Yeremia manggene jupuk gulungan liyane tulisana saka ing pangandika kang ana ing gulungan kang dhisik lan kang wis diobong dening Yoyakim ratu ing Yehuda kae. Yoyakim ratu ing Yehuda iku sira tuturana manggene katen pangandikanipun sang Yehuwah sira wis ngobong gulungan iku sarta kondo kinia sira nulis ana ing kono menawa ratu ing Babil mesti bakal teko nyenakake negara kene lan bengkas manungsa lan kewan ing kono. Amarga sapa iku maka tentang ngendikan pun sang Yehuwah tumrap sang prabu Yoyakim ratu ing Yehuda. Dheweke ora bakal diturun kang nglungguhi dampare Daud lan mayite bakal gilang-gilang lemah kepanasan ing wayah awan lan kademen ing wayah bengi. Ingsun bakal ngukum dheweke tedhak turune lan para kawulane marga saka kaluputane. Ingsun bakal ndatengake marang wong-wong iku marang sakae wong kang manggon ing Yerusalem tuwin marang wong Yehuda saking bilai kang usun agem ngancam wong iku kabeh nanging pangandikan ingsun ora dirumokake. Nabi Yeremia nuli mundut gulungan liyane lan diparingake marang panitra Baruk bin Neria kang nulisi kang katampan
terus bae saka ing lisane Nabi Yeremia. Saking kang ndika kang kamot ana ing layang kang wis diobong dening Sang Prabu Yoyakim, ratu ing Yehuda iku. Apa maneh isih diwuwi pangandika akeh tunggale iku. Mekaten, kawula sampun maca kitab Yeremia, dumugi Yeremia 3:6. Kan kawula badhe nglajengaken maca kitab Yeremia salajengipun. Inggih menika Yeremia 3:7 wonten ing wekdal sanesipun. Matur nuwun.